Halo guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen ya. Tong Dewi kudu kabur saka kene tong. Siap. Cek pusat balai bantuan pesawat. Numpak pesawat beli. LOL. Mabur beli. Wah. Mak rumpi. Bocil ngopo kowe ning kene? Aku meh nantang kowe gelut. Wani porak kong aku duwe jurus tinjuan bocil kematian. Sepele. Ayo nek wani ndang maju kong. Iki jurus tinjuanku. Tak telumpak, tak telumpi. He he he. Tong ngopo kowe mlebu kulkas barang ki? Ben adem beli kan dewe orang duwe AC. Sabar ya tong, aku wis pesen tuku AC. Tuku AC baru ya beli. Mesti nek tuku AC kredit to. Wek, jongasi lah. Iya, AC-ne teko. Mbok rewangi ngono tong, abot iki lho. Seger banget beli AC ini. Pemeneh karo mangan semangka. Nyam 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 nyam. Tak gedekke volumene ya beli, ben tambah seger. Seger banget beli. Dadi ngantuk aku. Bajinguk kowe tong.